Sugeng kepanggihan malih kalian Bu Dewi wonten pasinaon basa Jawi kelas 6. Ing piwulangan iki awake dhewe arep sinau babagan wayang. Wayang minangka kabudayan bangsa Indonesia kang adiluhung. Jinising wayang akeh banget. Ana wayang wong, wayang kulit, lan sak panunggalane. Sopo sing wis tau nonton wayang? Paling ora wis tau ngrungokake wayang. Padatan utawa biasane wayang ditanggap kanggo mengeti dina kamardikan, bersih desa, panen, sedekah bumi, wong duwe gawe mantenan, lan liya-liyane. Akeh pitutur kang bisa dituladani saka cerita wayang. Banyak nasihat yang dapat kita teladani dalam cerita wayang. Pitutur mau bisa kanggo sanguning urip. Nasihat tadi bisa kita jadikan pegangan hidup. Saka cerita wayang, awake dhewe ngerti gunane tulung-tinulung, rukun karo kanca, lan bareng-bareng nyambut gawe. Kabeh mau yen ing wayang bisa diceritakake sarana lisan karo dalang. Semua tadi bisa diceritakan secara lisan oleh dalang. Dalang kudu bisa nyritakake lakon kanthi cetha. Apa meneh, dalang kudu bisa nyuwara beda-beda. Dalang harus bisa menceritakan cerita wayang dengan jelas. Apalagi dalang harus bisa menyuarakan suara yang berbeda-beda. Kabeh paraga ing wayang sing nyuwara amung dalang. Semua cerita yang ada di dalam wayang, tokohnya itu yang menyuarakan hanya dalang. Dimen katon regeng lan rame, pakeliran wayang mesti dikanteni iringan gamelan. Supaya rame pertunjukan wayang itu disertai dengan iringan gamelan. Mula ora ana rugine yen bocah-bocah kabeh padha nyinau babagan wayang. Sopo ngerti kowe besok ana sing dadi dalang. Tidak ada ruginya apabila kita belajar tentang wayang. Siapa tahu besok di antara kalian ada yang mau menjadi dalang. Nah, saiki ayo padha nggatekake cerita wayang Gatotkaca Gugur. Gatotkaca gugur. Raden Gatotkaca satriya ing Pringgondani tiniban sampur dadi senopatining perang saka trah Pandhawa. Sadurunge manjing ing palagan, Raden Gatotkaca tumuli ngadhep marang ibune kang aran Dewi Arimbi. Dewi Arimbi rumangsa seneng amarga putrane dadi senopatine Pandhawa. Raden Gatotkaca banjur njaluk pangestu marang ibune dimen samubarang gawe nalika ing paperangan tansah lancar kalis ing rubeda nir ing sambikala. Kanthi tekad kang wus nyawiji, Raden Gatotkaca tumuju ing palagan dikanteni wadyabala kang akeh. Kayata Brajawikalpa, Brajalamatan lan Prababeksa. Kabeh padha lumaku kanthi bebarengan, rame-rame tumuju Tegal Kurusetra. Dene Raden Gatotkaca mabur mendhuwur ngambah dirgantara prasasat mbelah mega. Tuhu satriya sekti mandraguna, otot kawat, balung wesi, akulit tembaga, sungsum genggala, adriji gunting, adengkul paron. Bisa mabur tanpa elar, bisa mletik tanpa sutang. Raden Gatotkaca uga ngagem kutang Antakusuma, ngagem caping Basunanda, yen panas datan kapanasan, yen udan datan kejawahan. Ngagem tesmak Surya Janta, yen diwatek netran nyolir Baskara kembar.
Akeh wadyabala Kurawa sing wis mapakake para prajurit Pandhawa ing Tegal Kurusetra. Prajurit kang cacahe 1000 mau ana sing nunggang jaran lan ana uga kang padha mlaku. Kabeh prajurit padha nggawa obor, ndadekake Tegal Kurusetra kaya karang abang. Kahanan dadi padhang jinglang, nanging hawa dadi panas saengga nuwuhake rasa pangrasane para prajurit dadi siaga ing gati saweka ing dhiri. Para prajurit Pandhawa miwiti nyerang barisan wadyabala Kurawa. Swara pedhang, panah, candrasa lan swarane prajurit kang padha tiwas ndadekake Tegal Kurusetra pindha babadan pacing. Wadyabala Kurawa akeh kang padha nemahi pralaya. Tegal Kurusetra prasasat banjir ludira. Adipati Karna kang dadi senopatine Kurawa age-age mentang langkap jemparinge. 1000 panah mlesat banter tumuju ing prajurit Pandhawa. Sanalika prajurit Pandhawa padha salang tunjang. Mangerteni para prajurit Pandhawa padha salang tunjang, Raden Gatotkaca ngamuk ngobrak-abrik wadyabala Kurawa. Raden Gatotkaca darahing Pandhawa banjur mantek Aji Narantaka ditamakake Adipati Karna. Saka daya kekuwatane Aji Narantaka, jaran lan kretane Adipati Karna ajur mumur. Nanging Adipati Karna bisa luput saka Aji Narantaka amarga bisa mlumpat saka kreta sadurunge kataman Aji Narantaka. Adipati Karna banjur ganti kreta waja. Saka njero kreta waja mau, Adipati Karna mlesatake panah marang Gatotkaca kang mabur ing gegana. Nanging 1000 panah mau ora bisa ngenani anggane Raden Gatotkaca. Adipati Karna kang katon lantip ing panggraita banjur ngeningake cipta kanthi meneng sawetara. Eling-eling nalika semana apese Raden Gatotkaca bakal tumekaning pati yen kataman Sanjata Kunta. Adipati Karna banjur nantang marang Gatotkaca. Raden Gatotkaca kaget lan eling yen Sanjata Kunta katamakake dheweke bakal nemahi pralaya. Mula daya-daya dheweke mumbul ing akasa saya dhuwur dimen adoh saka Sanjata Kunta. Lamun ta wis mabur mendhuwur adoh saka Sanjata Kunta, Raden Gatotkaca ketemu marang Ditya Kalabendana sing ora liya pakdene dhewe. Eling-eling samana patine Ditya Kalabendana amarga Raden Gatotkaca. Mula wis teka titi wancine. Ditya Kalabendana bakal nglunasi janji. Kalabendana mangerteni yen Sanjata Kunta kang kalepasake Adipati Karna ora bisa munggah tekan ing akasa. Sanalika gamane Adipati Karna kang awujud Sanjata Kunta kasamber dening Kalabendana banjur nekani Raden Gatotkaca. Sanjata Kunta banjur katamakake Kalabendana. Banjur mlebu ing pusere Raden Gatotkaca. Getih kang metu saka anggane Raden Gatotkaca ndadekake mendung ing akasa dadi abang mbranang.
Ragane Raden Gatotkaca tumiba ing Tegal Kurusetra. Adipati Karna kang kaprungu swara kaya bledheg kang ngampar-ampar metu saka kreta nyawang kahanan. Raden Gatotkaca nemahi palastra ing madyaning Tegal Kurusetra dadi satriya utama. Bocah-bocah kuwi mau crita Gatotkaca gugur. Cukup semene materi dina iki. Tetep semangat sinau lan jaga kesehatan. Aja lali like lan subscribe. Matur nuwun.